sikaplan pintar para pujangga lajeng aksara kalidasa ikutipun pecah dateng madhab Bapak. Anak caraka tiba di mana? Anak caraka tiba ingetan. Data sawala tiba ngidul. Pada jayanya tiba ning ulun. Lan maga batanga tiba ning alur. Sadina tutug sadina. Sabungi tutug. Denayu kadenayu ayu anak cukup pada tetes tumarates kang tinaratesanana astagangga wiratan kalawan patra asta hartosipun tangan gangga banyu wira namaipun wong linewi tanu mausi patra hartosipun kalam wong telagu mulane wonten aksara Jawi salajengna inggih kang sawidak perkawis kang pinun saleka lawan dasa eka hartosipun sewiji dasa iku 10 inggih lajeng neopo iki jasane para wali salapan ka 10 tunggal wali kang dure ilmu jemar panalar sugih pangartina lan dijayeng rana unjulingga anu mengeglarakeun aksara kali ya apa kang namine aksara wianjana lan aksara wianjani wianjani kalabat kumaha supados pada kahartos nun wianjana nuwuninggi lan aksara wianjani iku kalebat aksara wiwitan ini aksara kasani apa aksara wiwitanane nun mengahipun aksara wiwitan leres sakawiti tipin pinucadaken kuat kulon tibahun tening tanah Arab iki dadi apa yo dados aksara tigang dasa aksara wekasanana apa maning mengahipun aksara kasan leres sakawiti tipin pinucadaken kuat wetan tibahun tening tanah Jawa iki dadi apa yo dados aksara kalidasa apa suwiji-wijine aksara kalidasa mengahipun suwiji-wijina aksara kalidasa leres ingihana caraka lajeng data sawala apa maning pada jayanya lan maga batanga ananging sikaplan pintar para pujangga lajeng aksara kalidasa ikutipun pecah dateng madhab Bapak. anak caraka tiba di mana Anak caraka tiba ingetan
data sawala data sawala tiba ngidul pada jayanya tiba ngulun maga lan maga batanga tiba ngalur lajengna deui sadina tutug sadina sabengi tutug sabengi inggih gentur kang tinutur gentra kang cinarita gelis kang kapiwarti enggal anu kacarios nyeruskeun di mana ngayasakeun kawontenan nagara ingkang sinebat nagara Guha Sila Bintara Siluman nagara kajinan ieu karatona teh aya di lebet guha nyaeta kasebat Guha Sila Bintara Siluman Sang Nalendra bibisik Prabu Wijarnaka ingkang sampun wonten ing setingil binaturata lengahing gedampar denta pinalipiting sososari nenggana waratna Allah leres kaum rahayu lemek babut perang wedani ginanda widajibat kastori lan sinebaran sari-sari pengawakan jangkung gede simar dada beos semros taya papadana pasemon lirbang borongan upamangan dikasentak sengor watek wantos raja jin sakti mandraguna tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan remagan kian patih wijana sekti lan senopati ngalaga pahlawan ngayuda kekasihipun kalagundu sami tungkul hamari kiludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor Nalendra watek wantos Sang Nalendra sakti mandraguna punjulnya papa mawe sing sarwa busana endah ditaretes ku inten rinu kumi murumu biar katia kunang-kunangan cunuk kana waktu anu dipanang rahayu pratamangsa anu dipanang utama nitihuan si nu dipanang mustari ngawitan Sang Nalendra ngandika ya saunira tanda panjang sinungki ya singi sabda tandana panjang senengi sabda
dening asih ya dening asih ya kang asih aja katarangan